Ya, untuk dagangan semen ora lumayan. Ini lek dagangan ya kudu wani rega larang. Bakul kene apa? Tak saing ya aku wani 15.000 kok. Semene sik prayes modal semene sik. Rayon tengko oleh oke suwe. Aku iki nuku rega larang iki untuk dagangan semen iki awal iki. Nek wong golek ya tak dol murah iki. Yo, selera bae. Laran sih. Pariwasat. Arepe ngecor bensin larang, gas yo angel. Piye iki? Harapan sepi serpisan. Mosok duwe gabah sekresek tak dol iki. Kang Dolo saiki kabare jare gelem nampa gabah. Rono wae lho ya. Sing wani kumpen wani nuku gabah larang kok kabare. Dadi bang pariku modar mending rono wae. Cukup bensin. Nek ngecor iki ya. Di bang pariku modar kok ngelongi gabah sekresek kae. Piye ta? Ora duwe duit, pasrai kon golek beras. Golek beras ae nek gur sekresek ae yo isih duwe aku. Lah ning duwe opo? Iki arep kadol apa iki? Wong aku yo ora duwe duit. Ambekno te yo arep gedending wong ora duwe duit mbok dewi. Iki arep kadol apa yo? Iki danae ngepres yo nan. Ewo kari sedirit kas yo nan. Yo. Koyo ge arep kadol langkong kuwi. Iki angkong nek gek dirasane gek pira rang. Wah kotak nyanggone Kang Kupluk wae nemoni kono. Wong ngerti wonge duwe info beras sing murah ngendi. Rono sik. Lundungane tumben rene kuwi. Ora, lha kowe gawani krasake apa kuwi isine iki? Isine yo gabah to, Kang. Kondangan jare saiki krungu-krungu dadi bos gabah. Wah. Bakulan gabah yo nukoni gabah kowe. Tenan ora awak wadul gabah iki karo sitok nggo tuku bensin. Ora, lha kowe iki duwe sawah ora te adol gabah. Oleh gondol ngendi kuwi? Gondol piye wong aku duwe sawah. Sawahe bojoku wae. Dolai Mbah To, cak ngene dolai Cak To ning Cak To. Ngawur ora jual. Lah jane gelem nuku gabah apa ora? Lah ya gelem no, Sok. Bakul gabah te ora gelem nuku piye? Kendang, gan rene. Kapuki tenan to engko ora ndang-ndang. Kene ki niat adol gabah Mas tapuki. Adol gabah pocong kelangan cangkem aku. Abote rame Kang. Lah yo lemah piye kuwi? Ya aku tertawa kan junjung kok Kang. Karena sitok tok aku bensin iki. Ora Kang. Jane kene nukoni gabah pira sekilone? Lah aku bakul dhuwur dhewe iki, tak rego 15.000. Wah, iki yo pancen jos. Aku kanggo kabar yo. Iya, bakul kondang iki ngene iki. Aku yo krungu kabar lho. Kang Dolo lho, wonge cong tenan. Kira aku rene. Yo sing anu Kang, jadi timbang wae Kang. Timbang piye to? Kene iki kira nganggo timbangan. Timbang apa? Lah mosok ora ditimbang piye Kang umume adol gabah yo ditimbang no nek ndi. Alah, aku ki ora nimbang iki kabeh iku tak kira-kira lho, Bro. Lah kuwi wani rega dhuwur. Ora nek iki engko ki waduh lah yo nek kira dhuwur kok nek iki luwih saka timbangan lah aku yo seneni bojo aku tuku bensin lho. Ora, kira-kira iki jetis ae. Piro jane? Piro ngene iki? Piro?
30 iki. Yuh, aku ngantek boyok ngudune saka kono iku kudu Lah wis to. Oh, yuh, Lah oleh ora. Gelem ora. kadung tekan kene lho. Kok riwoyo anyang ngeromo apa adong kok nggo mulai. Ya nek oleh yo tinggalen. Sistem koyo ngono. Ya wis kan anu piye-piye tekan kene. Tiba aku ora tuku bensin cawahku mati kabeh pariku. Ya wis anu ge bayar neh. Kene. Danamu cek kae to, ora ganti. Ya cek kae ora ganti nomorku dana. Lah piye? Ya tak transfer lho iki. Dadi ra iso cash iki. Ya ora. Ya teko bojoku piye iki kok? Yang pokoknya iki zaman modern ya melu-melu tren ngono lho Dik. Cash kaya zaman biyen wae. Separuh-separuh sik ora iki. Ora eneh, wis tak Berarti transfer pokoke. iki 30 ya. 15 ping 30. Ya kuwi. Wis gampang pokoke. Wis Ora kurang speser pokoke. tanteni dong kowe. Iya iya. Aku urung tekan omah kudune teko lho ya. Yes. Heeh. Berarti saya anu. Ya, hati-hati. Yes. Wong gabahe wis tekan kene kok. Ora lek cek genang-geneng, nang gawan bali iki. Ora. Aku ke ora piye-piye kan. Wis bali sik. Iya, di bali ono. Pokoke ana wong rene itai itu. Pokoke cepai paping iki keprune ndiasen kapok. Oh iki jas. Emang yo kebetulan golek kowe kan. Emang opo? Penting ora? Ya penting. Penting banget iki. Tak critani. Apa? Ayo iki kene. Iki kene iki kene. Komang kok ngendi? Aku wis kok ngomah. Dek. Anu arep golek beras sing murahe ngendi yo, Kang? Kowe digolek besar nggo ngopo? Mudu tok, dikasih tok. Yo diselip-selip iki men. Oh, jenenge ngeteng Kaya nglawan gua. ora golek gabras ngopo golek beras. Anu, Bu Jutuki arep ewu. Salam. Heeh, kowe kudu golek beras. Kon golekne beras. Duite ki yo nganggo ngono aku se, kon nganggo ngono aku. Oh, paling engko nek wis rampung-rampungan dibayar. Biasane kan ngono nek wong ewu. Yo. Aku ki golekku sing murah-murah sing rego miring. Beneran. Aku malah pas kone Kandolo. Adol gabah sawahku kulon omah. Beh. Asat kabeh. Arep bubuti suket lah. Tanganku prek kabeh wong nelok. Ngene Kandolo, ama adol gabah wonge nampa gabah yo jual beli beras pokoke sembarang kalir wong gelem nuku. Nuku gabah adol beras apa sing iki kabeh sembarang wong. Kowe rono wae lho. Gah Kang aku. Lah, kono murah nek wegah. Aku wegah Kang pokoke. Lah piye? Lah aku lah mbok deku ora sida ora gene-gene. Daripada aku tuku gone Kang Dolo kono. Oke, kepiye to jajah sing jenenge tuku ya beda urusan. Gareng sidoe wah mbok demo pas ngejipne kowe kok. Tenan aku pokoke wegah. Lah kan golek ngendi angel iki beras. Yo ngendi-ngendi kono. Kang Dolo ya adol gabah, aku dhewe adol gabah. Heeh. Kancane 81. Ganggen aku. 15.000. 15.000. Heeh, ora. Lah Kan yo kuwi lah nukune 15.000 lah kok ngedol luwih larang. murah wong iki. Lagi promo jare. Omo apa kok gelem di Kowe ke kandhane kok kowe ke ketutup wis ora seneng karo Kang Dolo dadi kowe apa-apa ora percaya. ya ora percaya wong modele kaya ngono. Sruta-sruto ngono ki Wah paling ngono lho. Aku langsung di apa jenenge transfer lewat Dana. Malah aku bingung aku yo aneh. Kok nek tok bojoku lah duit ndi, Pak? Lah ya lan nek kon sak urip liwat Dana. Gabahe wis ilang, duit rong mlebu. Piye wi, Mbak Yu monggo? yo piye yo nan. Yo medeni nek Kandhane Lah nek Kang Dolo ontran-ontran buka kaya ngono ki usahane jenenge apa, Kang? jenenge kuwi MBG. MBG makanan bergizi sing dianu tas sekolah kae. Ngawur ae. Ya apa? MBG Mas Dolo bakul gabah usahane.
Iya. Kowe ora ngerti kowe, makane kowe rono. Aja Ora sudi. ijikan nggih. Gah, pokoke Kowe kene arep tuku rono, Kang sepurane aku tuku ya Kang. Dek mesti wah nek pelanggan. Pembeli adalah raja, Jas. lah pembeli ada raja lah nek anu bakule modele kaya ngono lah trimo ora ewo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Karena ya nek pembeline kaya kowe, iya ta. Kowe pembeline kaya kowe adalah raja. Rajane modele kaya kowe di demo prajuritmu. Lah kok iso Kang nek aku dadi raja kek di demo prajuritku? Ya iso rupamu kaya asu ngono. Oh lah danco iki Kang. Aku kowe nganti. Aku yo golek info beras liyane. Ora Kang dolo ngangkat. Gah, Ora sida ewu mbok dimungko. ora sida yo wek. Aku golek info. Ora sida wewo yo ben. Tibange nyusahke aku, rawos. Ah wis tak kirim, Pluk. Pokoke matur suwun nggih. Wis percaya karo MBG. Mas Ndolo Bakul Gabah. Wih, lha kaya gancuke kae. Hei, Sok, rene awe. Lewat kene aman. Karena rono yo diantem iki. Ora, kowe iki janjane arep ngandi unak-unuk kaya maling. Biasane aro-aro kayak gur lengkik ngerti ngesor wae kuwi ngopo kuwi. Lah ngene sih disalahne to. Anu Kang, mlaku-mlaku. Ora lha kaya ora tau mlaku wae, ya ini dia mlaku-mlaku. Lah piye ben sehat tok? Lah lho wedhus ora tau mlaku wae sehat lho, Jas. Lah kan nek mlaku-mlaku ke biar otot tidak tegang. Bahasamu mbok biasa wae, rasa gaya. Kowe kuwi lho sing ora ngikuti zaman, mbok yo gaya. Gaya ki ora Yo penting. penting kanggoku ke. Ora kowe ki ket mau tek mawakne wae tak loli aping tenan tek kowe. Yo Kang nyat entek bondomu ke. Mbok loloke cangkemku kabeh. Entek ora apa-apa, iki sisa. Ora Kang, sare. Iki penting iki. Mawakne wae. Ora janjane kowe ki rene penting apa to, Jas? Apa sing arep kene? Nek ora gara-gara mbok celui. Lah kowe ki mencurigakan lho. Tak kira maling lho, mula tak celuki rene iki. Ora Kang, aku mang petuk Kang Kublo kuwi Iya. jare anu nuku gabah niki. Lah iya no. Lah piye aku saiki jual beli gabah beras ndenga. Kek piro sekilo nih? Aku wani 15.000, liyane kan wur 81. Yo tek ra mekakat. Lah piye ngen kondang aku. Aku ke jajane dijaluki tulung mbok dheku Kang. Di kon golek beras. Wala meneri we rene nyanggone MBG, Mas Ndolo Bakul Gabah. Anu regane larang ora ya Kang? Wes pokoke tak dol murah iki, murah-murahan pokoke. Ora lho iki tek mbok dol murah-murahan ke koyo bathi Kang. Halah aku ora gagas bathi orane, Jas. Sing penting kondang jenengku, MBG, Mas Ndolo Bakul Gabah. Kowe ngen kondang kuwi iki. Bathi ora gagas aku. Aku tak delok berasmu to Kang, oleh ora? Lah ndelok lho kowe. Gusti Allah lha tek gabah kabeh lah jare beras bering. Ora, lah nek kowe butuh ya langsung tak selep neno Jas. Lah nek aku nyelepe saiki kakean, lah pangan bubuk aku rugi. Lah wong bathi ora mbok gagas ora rugi mbok itunge kepiye to gendeng. Lah kowe arep wani kowe karo aku. Ora Kang. Janjane butuhmu piro to, Jas? Lah ngono ki iso pesen ora Kang? Ora, kowe iki janjane arep pesen piro? Pesen telu tek. Lah kowe iki tenanan, Jas. Pesen 3 kresek iki. Aku ke pesen telu Kang. Siji, nek bakulan ke kudu sabar. Loro, nek bakulan ke murah senyum. Telu, nek bakulan ke kudu gapyak, ora emosian ngono lho.
Ora, kowe ki sida pesen ora? Pesenku mah yo gur kuwi. Ora pesen beras. Sopo sih arep pesen beras go namu kowe? Nek kowe demen. Ya tenan to, kowe ki rene gur gawe emosi bae kowe ki. Ora Kowe go namu. nanti kok bajingan nih. Wis bukno, dimana tuh 450. Papat 50 sing ditransfer buat dana. Lah gimana kita terang lo? Mbok dikira-kira, ora ditimbangan. Gak terus sekilo nih piro? Tukul 15.000. Berarti oke man oke nih baik sekilone 81. Iku karepe piye lho. Ya matur nuwun Mas Dolo. Lahmu bakulan muga-muga ajeg gendeng.